Bocah siji nang ndi to ya biasane una lunur sapa rene bar maghrib ngene iki ya tekak kene. Ngono ki mau gasih njaluk ngejak sekak menantang sekak kaya ora tekak kene iki gek nang ndi wong iki. Nek dibutuhke kaya wangel men kene selak kesepian barang kok ya. Lah kayak ngene iki aku njaluk sekak karo sapa sejal. Sekadung tak pokoke papan catur terbaru wong suwerang biasanya una lunul iki. Mosok ya teraweh. Potongane deknen kaya luwak kaya ngono ora tau teraweh. Wis ra apa, teko jereng kene hidup-hidup latihan. Dene ra teko ya dianggep wae latihan. Wis akeh meneh iki. Mosok gawe. Lah kok malah nang kene cari kok ya malah ngumpet nang kelek barang. Suwemen kadung tak tatakake ngene iki ra lek teko-teko kadung mlaku disiwe. Ngene iki gonde siji ya malah sing ono aku jalan di tempat iki. Wis lakoke dhewe wae padha mumpete antara putih karo ireng. Loh, kok iso kurang siji? Kudune lak yo genep to iki. Barang anyar rek. Ah, mungkin ono sing ra mangkat, prei. Lah, ini kan yo imbang, padha-padha mikire. Le. Oh iya le. Gek ngopo, Kang? Hai Kinduk, gek cangkruan. Oh ya wes, monggo monggo. Oh iya, Duk. Hati-hati. Seneni pindah kira-kira ya. Mau terawih, garus, barang. Memperlaku nantang sekakit maisu. Seneni ruwah gitu.
Lah ngene iki opo sing dipangan? Ora ono sing nyepak ya. Aku ora rene terus yo kesel. Kuwi lho jarane pangano. Piye to? Kon lewat nang ndi ora ono dalane. Lah kuwi Opo sing dipangan? ngono kok lek diplok. Oh, lah demit ora ngerti tekane, teko-teko. Awakmu wis kok endi? Traweh, kuwi ngenteni traweh ora teko-teko. Lah kan aku wis pekas to ambek awakmu ket wingi. Aku titip sik, aku libur dulu. Oh iya, ning aku jenengane ngacungi loro ngene iki. Iki aku ki kowe ngono. Kaya ditampa ibadah kok iso kaya ngono. Lah jane titip. Wis kesuwen nek mapan kene. Aku ngenteni wis suwine eram kok. Lah duduk pundi? Ambil sana, sama ambilkan rokokku sekalian. Ya, aku nggak kopi sisan ya. Oke. Ya. Teni ngene iki yo marai baleni to iki. Wong aku wis kadung mumet lek mikir. Ngono wis jenenge lakon tekone keri yo ngono kuwi. Ora pas belas. Wis ki nyuk, tak toto meneh dari awal. Sekarang kita saatnya bertarung, oke? Loh. Apa aku ilang siji? Mau sijin mbek aku, jarane masuk angin. Min ngene iki. Alah toko sak-sake, pancen anane yo iki yo. Ya wis ya. Des. Ning dine jane catur ki mlakune putih dhisik. Putih dhisik Oh to. iya, no sesuai wonge putih. Lah nek kuwi ora mengat siji. Wis muni to, kuwi mau izin, lagi masuk angin. Wis aku sik. Lah itu karepmu. Yo, wis saiki. Oke. Lah kok wis dipangan. Loh, iya dong, kena mikir yo hati-hati. Sebagai rakyat kecil butuh mangan. Masa dume rakyat kecil pangan ae. Oh ngono, alah. Ah ya wis, ora apa-apa. Iya sekak to, Des, nek carane ngono kuwi. Iki lho dalane rono iki. Rajamu tak pangan mah bubar negaramu. Oke, nek pancen iki dalane iki rawe liwat kene, tak liwat kene lho. Lah mbok kira ring road iso mubeng kelangan ngono kuwi. Ora iso. Duk ini rawe, rini rawe. Njur dalane iki kon sing ngendi? Wae perapatan lor kono ya kena. Dadak sing siji ra mangkat barang iki ngopo? Ya iki kan urusanmu. Kebagian ireng wong ireng ya lah ireng. Nek kene wong putih ya putih no. Aduh. Ya. Ana makanan gratis. Nek ngono ya jaranmu tak pangan. Lho. Piye mangan jaran? Iya mang aturane ngono jane iki mudeng sekak apa ora to jane? Mosok ya iki aja mangan iki, raja mangan jaran aweh. Oh ngono. Iya. Jane sing goblok aku apa kowe to iki? Bar jalan iki. Tidak mlaku ndi meneh ya. Ya mbuh. Nek kuwi karepmu. Ya ngene to nyuk jenenge wong sekak kuwi ibarat kerajaan iki tergantung pemimpin kerajaane. Ya wis sang raja pinter memerintah ngene iki. Ya kan pasukannya iso dilindungi kabeh ngene iki, semua bekerja pada tempatnya. Ya rakyatnya bakalan makmur akeh ngene iki, pasukannya bakalan seneng nek ngono kuwi hancur-hancuran ngono kuwi. Mosok iso prajurit tinggal satu tok ngene iki. Sopo sing arep nglindungi? Ya karepmu iki arep aku nang ndi? Ah wis ngene wae. Rene iki. Oke, deal ya. Deal. Wis kowe nek saiki kowe wis tau serah sekolah kowe. Jajal kowe. Arek nendi saiki kowe ya. Sakmat. Kok iso? Ya gak awakmu serah sama aku nendi yo. Bubar jalan konmu to ya.
Yo iso. Ora iso. Ini wae. Carane ngono kuwi ya rugi aku. Wis bali. Rono ini raweh kok. Ngopo lek kurung rampung ket mau iki? Kayak dakon, ora nyawang kok mikir kerajaan. Iya iki. Mumet kopior. Ya. Yes. Ayo, palo ngapa ngapa kebu. Ndak ada maku pora ki. Iya. Kuwi dong oke. Lah ngomong-ngomong ki, ayo hari perang dino. Iki nggak ada seminggu. Wih, Gelis men yo. cepet tau. Wah, aku ki yang ini ki ora kroso wis to nggak ada sepulang seminggu. Lagi ngomong-ngomong wis belanja apa, Bro? Yo wis no. Wah, iki hari cair berarti iki. Ya lah, aku download aku wisan. Tuh ya, langsung download lho. Lah saiki zaman online nih. Oh, no. Oh. Deh, kalau jan bahagia yo. Wah, aku malah jan saknya ini iki lho. Belas ra enek THR sing mendiarat tekan ngono aku ki. Belas ra enek. Kerja wae ora njaluk THR. Boleh. Ketok iki burung orang sing saling mangan kok iso wae kuwi sekolong loro. Lah kok masih pinarak main buri kono arep ngerti kowe. Main kok seneng kok menggunakan cara curang iki lho. Aku Kurang gak kepiye? lah iki nyatane iki buktine iki wis njonggal kene iki. Nah kok yo ngelimpe yo memper nak bojomu dilimpe wong. Kok kowe nyok melimpe ngono kok yo. Gak boleh ngene iki. Bali iki. Barani jelas masih serius. Aduh. Ngene iki yo ora sida asa otak yo malah minus otak kita kok. Iya. Ayo. Iya. Iya. Gini. Ayo ki aku wis mlaku ki lho. Ayo sing iki lho suwen men mikire pendidikan negara ae. Ya adalah. Lah kok caplokane wis micek. Ngemut bako pisan. Ujokno iki mau aku wis persiapan. Wis tak bedhek. Wong iki lho ora betah melek asli. Adek ngono nantang sekat beran. Wis sekat wis mlaku ngawur. Ora ngawur curang. Wis kapan maju. Yo. Sing di. Raimu. Iki dilanjut ora? Mungkin sing ngenteni ngasih 10 menit wah, micek barang. Ya. Lanjut. Nek aku wis wae, ngene aku sak pusing iki aku. Nunggu dari tadi kok yo. Lanjut. Iki. Oke. Wes kono kuwi. Ya. Sing kene ya. Wes kene.
tenan toh. Nyok. Biar sakar-karepnya. Kanji mawang tinggal tunggu biar makan. Ayo, sing di lakune jine. Lho, kok ilang?